gunjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang mawe gandrung abarang kadulu kirmoyak mayik Kyai Juropo wonten dawuh Gusti Putri sing gedhe pangapura mudene aku wong kang ora ngerti marang kahanan tinemune sira Kyai lagi nandhang reribet ewa semono isih tak bobot nggonku lan anak-anakku padha nonop ana ing wis mamu kene waduh Gusti Putri kepareng paduka sampun menggalih tebih kados mekaten kepara kula ngeturaken penuwun dening awit paduka lenggah wonten mriki wonten ingkang bebela dhateng jasad kula sak anak-anak kula kadidene Gusti kula Raden Permadi ing sampun saged maloyakaken dhateng kula dalah kula warga kula saking pengamukipun prajurit saking negari Kacakra Gusti Putri apa kepara bener lamun ta wektu dina iki sira ketiban ora kinen pasok pangan marang Prabu Baka wujud berasak grobak lawuh menungsa siji inggih Gusti Putri Kyai Juropo wonten dawuh lair batin nggonmu ngrengkuh kunthi sak anak-anak iki minangka dadi kula wargamu lair tumusing batos kula ngakeni paduka kula warga ing Manahilan menika Gusti Putri yen pancen kowe wis ngakoni lair batin nganggep kunthi sak anak-anakku iki kula warga tegese apa kang dadi bot repotmu kuwi uga dadi sesanggemaning kunthi sak anak-anakku liripun das pundi bab perkara nggonmu ketiban ora sah kowe dadak mikir golek berasak grobak lawuh menungsa siji kepara dina iki anakku Bratasena kandhinen ana ing praja Kacakra karben minangka dadi panganing Prabu Baka aduh Gusti Putri menapa paduka malah tega dhateng kang putrapun Bratasena ing kene ora ana dharma kanthi linambaran tembung tega dharma iku lambarane amung ikhlas lair tumusing batin lamun ta gugur ana ing Madyalaga ing kono bakal utama nanging sipating satriya lamun ta ora nindakake darmaning satriya padha wae bebanger jenenge dhewe anakku Bratasena wis tak ikhlaske lair terus ing batin upama aku kelangan anak siji tegese aku isih duwe anak papat kang mangkono lamun ta kowe ora lamun ta wis ngakoni kulawarga kelawan kunthi sak anak-anakku mara diage enggal kandhinen anakku Bratasena aturna nang ngersaning Prabu Baka waduh dosa menapa ingkang kula sandhak kowe ora dosa kepara kunthi malah bakal kebobotan dosa lamun to aku ora emang ngerteni bot repotmu lan ora bisa sabiyantu marang sira Kyai Juropo makaten Sang Suputri Ijropo iya ora sah tida-tida pati ora galak kaya macan kang kumlip kang kumliwer kang duwe nyawa ana alam donya kuwi bakale sowan ana ngersaning ayunan kabeh kang urip bakale mati ya mung dalane dhewe-dhewe ana kang mati utama ana kang mati nista ana kang mati madya ning kanggone Bratasena kudu netepi kudangane Babu Kunthi aku kepengin mati utama nggonku ngrungkepi marang bebener niatku bebela marang kawula Kacakra yen Prabu Baka isa mateni Bratasena tegese asap pocapanku ing kono aku wis bisa nuhoni mati utama ewadene Prabu Baka ora bisa mateni Bratasena mbok menawa dewaning adil
nyilih marang Bratasena kanggo ngrampungi perkara iki merdikake kawula Eka Cakra. Waduh Raden. Menawi tetela mekaten menapa wonten kepareng paduka Sang Suputri? Dinten menika ingkang putra badhe kula larapaken wonten ngarsanipun Prabu Baka. Mangsa Bathara Kyai Jurapa, Bratasena kowe aja tidha-tidha babar pisan. Lilakna jiwa lan ragamu kanggo labuh lawan wong cilik Bratasena. Bratasena babu kundi apa? Sebab apa pun ibu sira kunji? Kundi ibuku. Selawase aku dadi anakmu ora iso nyembah ndodhok kaya liya-liyane. Ya kanthi kundi ibuku tak punji tampa nara sembahku iki. Yen aku menang tanding karo Prabu Baka, tegese aku bisa bali kumpul karo Babu Kunthi. Nek yen nganti aku kalah lan kelakon dibadhok dening Prabu Baka, tegese iki sembahku kang wekasan. Ora liwat aku titip dulur-dulurku. Openono sak kuasamu. Kula Bratasena anakku kang sentosa, anakku bocah sigit, anakku bocah Sentara. Tak tampa sembahmu kulup. Tak jaluk aja tidha-tidha nggonmu nglabuhi wong cilik kaya Ijrapa. Tak jaluk tiru kaya suwargi bapakmu ya nggir. Kang Rama lair nganti seda sugenge mung kanggo mikir kebutuhaning kawula lan negara. Nganti ora kober numpuk bondo kanggo anak-anake. Upama kowe mati aku ikhlas sabab matimu ora nista. Matimu mati utama sabab sira gugur kanggo bebantening kawula kang kaidak-idak kamardikaning dening Ratu Angkara. Sepira wajine nggih Bima yen kowe katanding kelawan para kawula Eka Cakra. Aku njaluk pangestumu. Muga lebet ing karya lelabuhan kowe iki Babu Kunthi. Tak pangestoni kulup muga lanang juritmu Bratasena. Ayo budal. Wah ladalah. Lumantar togok tejo mantri wis ketok yen Demang Ijrapa ngedere-dereke. Pancen dhewe senantang perkara karo Prabu Baka. Ijrapa tak ora arek manah ilang.
punggap mangara mamrih manglawan arep ora seksa ya kruragut guten mrih mamuter kuntuk muksala candra asa iki sing tarep malah nyedhaki kratone Kacakra. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun Radi Randhat. Wah, wis ora randhat meneh. Kok menawa iki pancen wis tok jarek. Nggonmu arep nias marang Prabu Baka. Padha babar pisan mboten ae. Bareng enteng aku mboten. Estu-estu kula menika sampun budidaya badhe munjak kendaran punya paduka sinuwun Prabu Baka namung nyatanipun kula sampun mboten anggadhahi menapa-menapa kangge tumbas beras kangge tumbas tiyang. Terus yen kowe ora duwe ngono kuwi piye tanggung jawabmu? Mila sowan kula wonten ngarsa paduka menika anggen kula badhe lumampah wonten negari Kacakra pinanggih pawongan ingkang lumampah piyambakan kula dangu piyambakipun sampun boten anggadhahi bapa biyung bocah lolo inggih lumampah piyambak ingkang dipun padosi margining pepejah awit piyambakipun anggadhahi kapitadosan yen wis mati bisa ketemu kelawan wong atuwane sekaloron mangkono inggih. Lajeng piyambakipun kula areh-areh yen kowe pengen ngerti dalane pati ayo tumuli kowe melu wong aku tak derekke ana ing Praja Kacakra. Yen kowe saguh dadi daharane sinuwun Prabu Baka ing kono dadi margane ketemu kelawan bapa biyungmu. Banjur dheweke piye? Piyambakipun sagah. Dheweke saguh inggih. Pawongane kaya sing endi? Wonten wingking kula menika gede dhuwur wah pupune putih resik ngene iki sing mangan ya tetek nggih kuwi bocah lolo sing bakal dadi panganku inggih sinuwun sumangga ing karsa lare menika sampun pasrah pejah kemawon ya yen pancen mangkono sumingkira tinimbang kowe ora tega aja nyipati nggonku arep merjaya menungsa iki. Hati-hati. Ora tega. Alek. Resik wong iki. Pawongan. Sapa jenengmu? Bratasena. Bratasena? Iya. Balik kowe sapa? Aku Prabu Baka ya Prabu Gajah Kalawerku. Kowe saguh dadi panganku? Ya aku panganen. Yen pancen kowe saguh dadi pangan, ayo mara mapan tadah cara mangsa. Manggo dhisik. Piye nah? Yen kowe arep mangan aku tegese aku kudu nurut karo Prabu Baka ya sadurunge aku mati turutana sing dadi penjalukku kowe njaluk apa omong kari modare kok kowe njaluk nggonmu mangan aku aja ana kene terus nang endi aku panganen ning alun-alun aku panganan ning alun-alun Praja Kacakra, kawulahe Kacakra konyawang nggonmu mangan aku. Wah, edian. Adane arep dipangan ki mesti golek nggon sing delik lan sing rungsit. Lah iki kok malah dipangan juk ning alun-alun. Tanpa ewuh iki. Mong kari gelem apa ora? Ya, gelem. Yen pancen ora ayo. Mara turutana sing dadi karepku.
klumpukna Kaulaika Cakra karben lega rasane atiku. Luwih akeh kang nyawang tegese akeh kang ndongake. Ing kono bakal gampang nyawaku metu saka ragaku. Tutna sak lakuku. Weh! Sawangen kae sing mapan ana tritisan kabeh Kaulaika Cakra kang bakal nyumurupi kepiye nggonku arep mangan marang kowe Bratasena. Ya. Mara ya aku panganen. Sadurunge mangan aku tumungkul Ibu Pertiwi tumengoe ngakasa njaluk ngapura karo sing gawe urip karben diapura kang dadi dosamu. Dian ku wong mangan kok malah ngedeg-degi. Kowe iki pangan kok ngedeg-degi sing arep mangan. Mele kok ndrindil kaya ngono. Ah mbok ora idep dosa ora kuwi perkaraku. Mara gage nyoh panganan. Wah, gaglak limpamu kowe. Mboten. Oh, ai tay iki lak iki lho. Ai. Lho, ai sao? Gede awak kowe. Nek yo dinteke dhewe. Ayo. Lho, ai sao? Oh, ayo dilak Wah, ya. Ale. Ganggu ae. Ayo. Hop! Wah!
apa? Kula gumun kalih sampeyan kula. Wis gerang tuwek barang kok. Mudyar kowe. Ayo. Ora nggondro sepira. Ayo. Sapa kawula Eka Cakra sing arep mbelani Bratasena ayono. Nah, ayo kemakiya kowe saiki Prabu Baka. Prabu Baka mati Eka Cakra merdika. Mangga Raden Kundur. Wah! Oh, Kakang Prabu Baka. Kakang Prabu tumekaning pati ya. Iki aku sedulure enom. Kirmira besok lamun wis ana wektu kang mirunggan. Wis tak catet jenengmu. Bratasena satriya Pandhawa manut pawarta kang ndak rungu. Entenono nggonku bakal lebur centang Malespati sedane kadangku tuwa iki. Oh, Kakang Prabu